kula Berpriangsa dari Bandung Bondowoso. Nami kula Elmani dari Cintelu. Nami kula Andrea Karisi dari Dayang Siji. Nami kula Gustina Mulyawati dari Roro Jonggrang. Nami kula Bilai Sucitasari dari Prabu Baka lan jenis tunggal. Nami kula Aulia Putri Sastiana dari Moderator lan jenis tunggal. Nami kula Manasaya Yono dari Dayang Loro lan Raja Penging. Selamat periksa nih. Nalika jaman biyen ana sawijining kerajaan sing ayem tentrem. Masyarakate ramah lan rukun. Kerajaan kuwi dipimpin dening Prabu Baka. Raja sing adil lan tegas. Prabu Baka duwe putri ayu, anggun lan welas asih jenenge Roro Jonggrang. Nanging ana kerajaan liyane sing dipimpin raja kejem, gumedhe lan serakah yaitu Raja Penging. Raja Penging duweni anak lanang jenenge Bandung Bondowoso. Amarga keserakahane, Raja Penging banjur arep nyerang kerajaan Prambanan. Raden Bondowoso anakku ngene. Di Rama, wonten apa nuwun Rama kula? Cepat kowe siap-siap anak nyerang kerajaan Prambanan. Nggih, Rama kula nindakake. Cepat siap disit strategine. Nggih. Sesuk dina Raja Penging lan Bandung Bondowoso bebarengan karo para prajurite lunga menyang Prambanan. Nalika wis tekan kraton Prambanan, Hei Prabu Baka, muncullah, ayo pada perang. Prabu Sumbalingwan bakal ngedok saiki. Wah, kenapa sih rame-rame? Kayaknya masih nyerang keraton kita, Romo. Nggih Gusti, kerajaan Jawa telah diserang oleh kerajaan Penging. Wis akeh prajurit sing gugur. Wis, buat petang. Ya, ya. Aku bakal nguasani kerajaan dan aku jadi wong paling kuat. Hahaha. Gampang nih, malah saya kerajaan itu. Aku ora wedi, aku bakal ngalahke kabeh. Kau benar anakku, prajurit serang. Kita menang anakku. Nggih, Rama. Hahaha. Prabu Baka gugur sajrone peperangan. Kerajaan Prambanan banjur kawasani Raja Penging lan Bondowoso. Kok tenan Ramo sampun tilas dunya. Nyi Putri, Raja Penging lan putrane wis rebut Prambanan. Kowe bakal tak bales, aku ora bakal ngapura. Ono ya, isi ono wong ing jero kraton iki. Kowe sapa? Buat Prabu Bondowoso Tuan Putri, kowe sing mateni Prabu Putri. Kowe kejam. Tapi kowe ayo banget cocok dari permasyure iku. Roro Jonggrang langsung lunga. Saben dina Roro Jonggrang isi sedih amarga bapake wis tilar dunya. Tuan Putri kan sedih. Mesti wae aku sengit banget karo Bondowoso. Napa Tuan Putri terus sate anget? Nggih kula kersa. Terus juga piyambakan di karo dayangmu. Dheweke lagi nyediakan teh kanggo aku. Aku takon meneh. Gelem ora kowe dari permasyure iku. Dayang teka nggawa teh kanggo Roro Jonggrang. Iki Tuan Putri. Dayang, aku kesel karo kita penitri. Apa sing kudu tak lakoni? Tuan Putri yang kesal yang syarat sing lokal dipun lampahi. Men dheweke gagal ora bisa nikahi Tuan Putri. Syarat apa ya kira-kira? Tutna kata hati Putri boleh. Iya Putri, Mending aku gelem, nanging ana syarat. syarat apa kuwi? Kowe kudu gawekno aku 1000 candhi lan 2 sumur sadurunge srengenge njebol. Oke, aku tambah syaratmu. Bondowoso banjur njaluk bantuan marang bapake. Rama kula nyuwun tulung. Jaluk tulung apa anakku? Muga-muga Rama turun kula njaluk tulung timbali jin. Nanggo apa jin kuwi? Kanggo bantu bangun Sri Sewu Candi lan loro sumur ing sewengi. Iya anakku, bakal tak seru kakek. Ada apa konyol aku? Apa kowe bisa bantu aku? Buat tindak apa? Tulung gawe Sewu Candi lan rong sumur ing sawengi. Baik, Kakak.
Para jin pada kerja keras tengah wengi candi meh rampung. Daya ngerti lan lapor marang Roro Jonggrang. Tuan Putri, candine kan rampung. Tah, aku kudu gagal kayak gini. Aja kuatir Tuan Putri, mesti ana solusine. Langitnya kabeh-kabeh dayang, kon kudung jerami, atau kakek suara tumbuk padi, lan tadura kayak kembang wangi, men jin kodong nyiram esok. Nih, Tuan Putri. Kayaknya bisa esok. Soalnya ini menurutku. Ayo, Ayo. Para jin lunga candi lan sumur isi kurang setitik. Roro Jonggrang bunga Bondowoso nesu. Wis rampung lurung. Kowe licik, kowe senipu aku. Dadi wong arca candi kaping 1000. Roro Jonggrang langsung dadi arca amarga kutukan Bandung Bondowoso.